Biar kowe. Jengkel aku. Ono lho. Dalane ki angel kok. Enggak usah motor gini-gini ae. Ono kae dalane angel kok. Aku berarti. Yo, Ya. angel koyo mbuh. Iki arep. Tonton lah kok malah lingguh ngono kuwi ampun. Ya dusungi lah kowe iki melok nang ladang iki arep nyapo. Lho takon ngarit. Kuwi lho dusungi. Endi? Ya ampun, ya yo kuwi tonton sing tak riti kuwi usung ana rono nang dalan. Iki karo iki. Yo kabeh lah aku sing ngarit kowe sing usung. Waduh, jen. Lah kowe iki melok ngarit lah kok malah gurung jogrok tok iki arep nyapo. Ya kowe kan yo usung-usung kuwi to, Tun. Iya ya. Jan. Kok jan kowe iki nek wong lanang muni omongnya wong lanang galak. Kon usung-usung lah kok malah jegrek kaya ora mikir sak panas apa piye lho kowe iki ya. Mun aku ki ya. Kok malah bejegrek kaya patung. Ya ampun. Kok mbok ora tarik ngono to, Tun. Nek usung-usung ki mbok ya sing rajin kuwi dijimo aja ora tarik kaya ngono to. Jan. Lah ora penting disungi rono to. Itu sen tapi kan murat marit bisa mbok ora kewo kabeh, kae ra kegowo kabeh. Aduh jan aku kok jembleng lho ten rasane kowe iki. Lah ngono sing rajin to megawe iki. Wong wedok mbok sing ketok rajin disawang wong lanang ki penak. Wong wedok obros-obros kaya Iya ya. jan. Wong kok usung-usung kok iso jan. Jembleng aku rasane. Kon usung-usung kok ya angel men. Hah, jan. Wah, mbok uncal-uncalne ngono kuwi lek ngarit ki angel. Ngarit aduh uncal-uncalne kaya ngono kuwi. Sing penting kan teko nggone to. Karo iki barang. Ya iya, lek iki ra disungi apa kon musuhi apa mbokmu. Disungi kuwi. Kok malah wong iki mau megawe sacet-sacet ngono ku lho. Iya ya. Aku ki karo kowe. Oh, yo. Nggawa sampit-empit ya Allah tonton. Lah kuwi lho cek ngono kok ya ora digo pisan ki aku jen gumun iki ya karo kowe iki Ton. Nggawa ki kabeh rasa sampit ngono lho. Yo bene to, sing penting kan teko kono. Bene. Nggawa sampit ra. Nggawa ki sing akeh-akeh ngono lho. Jan. Rasane kowe iki kok jempleng aku iki. Allah. Ya Allah ora digo meneh. Aduh, tonton piye to Ton karemu ki barang samprit kok ora mbok go kabeh ki to tonton aku tak gumun iki arep. Jengkel aku. Lek wis malah. Bangsat iki. Aduh malah. Waduh sak Ton ki. Oh. Titenak ada. Aduh iki Ton. Duh. Kok mangklek wedhus tenan nonton iki. Aduh. Nek kon usuk-usuk malah ngamuk ada. Aduh. Aduh.